kan diwalik gak numplek. Yang budal ya aku. Nandi? Ngopi. Waduh, sejo ngopi-ngopi ae kon do nyogino kancamu, tak gaene sing lebih enak. Untung aku arek fumuan gara-gara Queen Tasya Farasya. Aku saiki seneng gawe Nutrijel kopi rek. Iki lho tak spill resepe. Lebokno 2 saset Nutrijel kopi. Gula secukupnya, banyu sak liter. Udah sampai umek. Tuang deh ndek wadah sampai ngesep. Delok rek gak numplek kan. Yuk kita coba Nutrijel sik rek. Bismillahirrahmanirrahim. Iki bener-bener kenyal ambek kopinya wangi dan keroso nemen nih. Nah, saiki gawe kuah susu rek. Susu evaporasi 1 kaleng, SKM 2 sendok. Udah Cemplung es batuwe terus tuang nang kene rek. Saweker gak sih? Wah, wenyel Nutrijel. Waduh, Ya iki lho rek, ngopi tapi tinggi serat. Garai mood naik. Apa maneh bendino ngadepi bojo sing gak kerasan ndek omah kaya Edo iku. Aduh. Wis rek, cobaan pisan. Kon gawe iki. Cek moodmu membaik kaya aku.